jungkir balik keroken. MC omong tok ora gelem jungkir balik. Lah kaya ngono lho kowe enak. Jano ae. Nggih. Oh, tapi ramai ijo ya. Ini yo kabelmu teko apa ora? Apa rase sak mene iki lho. Jan. Masyarakat Coper iki duwe lapangan gedine kaya ngene. Ora umum. Ora apa-apa ae diundang rene. Heeh. Dikon menikmati pagelaran seni reog. Betul. Jadi le nek 50 dadake nek 200 ganongane patang util. Ya ora apa-apa. maiku. Kuwi ora teko miku ora teko rene. Nah, lah kuwi membuktikan Pak sapa? Mas Andi iki sementing cinta budaya. Betul. Lek ora cinta budaya tulis tekan ati, ora mungkin ngenekne hadiah serame iki. Wah, ora umum. Wah, dirawi reog luar kota ramung sing teko. Sapa ae? Bala reog Ponorogo ya teko kabeh. Pini sepuh. Sedaya mawon ning kono enek Pak Samsi. Pak Samsi, Enek sapa kae? Pak Kutin Macan Tenggarang. Macan Asia. Ya kuwi kabeh komplit warga masyarakat komplit. Coper ya tumblek-blek. Heeh. Kayak delos sapa seniman reog saka luar kota. Saka luar kota. Tumplek kabeh kok ngene. Ono sapa ae? Aku nyebutne tanggalan apa? Ayo,
Malah dasnya nyaman sampai suka. Tak kowe nek kene rambut letong Matur suwun adikku Jessica Agus lan kabeh wae. Jangan nong matur suwun yo di nyebar godhong loro iki wektune